Assalamualaikum. Beli mercon. Oh iya. Milih sing ndi? Lho. Milih sing dawa wae iku, sing panjang iku ah. Heeh. Iya rek. Sing iku. Anu, tanya apa Pak E? Kiran iku. Tanya. Heeh. Sing iku. Nang bayar. Iku wis lurus ya. Iku panjang iki. Berdose ping 1 sih, Mas. Nah, ini bayar dhisik. Ya. Bayar dhisik. Langsung beli mercon. Engko disumet langsung anu. Jedar-jedor iki. Terima kasih ya, Mas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.